lajengaken kula badhe maos wara-wara sawetawis. Wara-wara ingkang sepisanan dhatengipun saking panjenenganipun Bapak Repi ingkang pidalem wonten ing Desa Mlingoh. Desa Mlingoh Lembah, Mlingoh Manyak nggih. Kepareng mbok bilih para sutresna budaya longgar wedal. Rena ing penggalih dipun aturi rawuh wonten ing dalemipun Bapak Repi. Sarawujengipun dipun pargya langan besan tayub sedinten sedalu. Seniwatinipun ingkang dipun timbali wonten sekawan. Menika nggih Ibu Maliatun saking Dongklopati, Ibu Karsini saking Bedingin Blora, Ibu Aura saking Todanan Blora, Ibu Sri Sunarsih saking Ibu Narsih saking Celuwak Pati. Srine dicorek berarti kan Narsih. Nggih. Kanthi kairing kanca karawitan Cipta Laras pimpinanipun Bapak Kasmo, Pranata Adicara panjenenganipun Bapak Sumijan. Laris. Omahe Jogja. Wara-wara salajengipun dhatengipun saking panjenenganipun Bapak Salim ingkang pidalem wonten ing Winong Jerai. Kepareng dipun atur rawuh benjang ing tanggal 17. Wah iki sarawujengipun dipun warga langit bejan tayub sedinten sedalu. Aku nyoblos esuk bareng coblosan petinggi ya. Nggih. Dipun aku pun warga langit bejan tayub sedinten sedalu. Seniwatinipun ambune sewangi iki sapa cah? Maca kok ana mambu wangi kok mambu aku. Sarawujengipun dipun wargya langan bejan tayub sedinten sedalu. Seniwatinipun ingkang dipun timbali wonten 77. 7 maksudnya saya 70 lali tanggale. Sepisan Ibu Mani, Ibu Tini, Ibu Ris, Ibu Maliatun, Ibu Aura, Ibu Sri, Ibu Sri Sunarsih. Sri loro. Nggih. Sarawujengipun dipun wargya langan bejan tayub seniwatinipun 7. Kanthi iring mulipun kanca karawitan Cipta Laras pimpinanipun Bapak Kasmo, Pranata Cara panjenenganipun Bapak Sumijan. Laris. Kuwi main Mlingoh. Wara-wara salajengipun dhatengipun saking panjenenganipun Bapak Jumeno ingkang pidalem wonten ing Desa Mbalong Krajan RT 3 RW kali Kecamatan Kembang Kabupaten Jepara. Mbok bilih rena ing penggalih longgar wedal dipun aturi rawuh benjang ing dinten Selasa malam Rebo. Surya kaping 29 Oktober wonten ing Desa Mbalong. Sarawujengipun dipun pargya langan bejan tayub sedalu. Seniwatinipun wonten sekawan. Ibu Intan, Ibu Mindu, Ibu Sri Sunarsih, Ibu Sunarsih Ibu Sri. Pranata Adicara panjenenganipun Pak Sutir. Ora laris nek Sumijan laris. Mekaten atur pambagya wara-wara ingkang sampun kula aturaken. Mriki minangkani adicara beksan ingkang kaping 3. Panjenenganipun Bapak Giran ingkang mijil saking Tempur, Bapak Priyono saking Tempur, Bapak Darmin saking Mentaos, Bapak Panuri Siyek saking Bajangan. Wali sampuripun Bapak Rito saking Tubanan, Bapak Munawir saking Tuaji, Bapak Sukijan saking Medonoso, Bapak Suwadi saking Jeruk Medani. Kula asli pisan malih Bapak Giran saking Tempur, Bapak Priyono saking Tempur, Bapak Darmin, Bapak Panursiya, Bapak Rito, Bapak Munawir, Bapak Sukijan saking Medonoso, Bapak Suwadi saking Jeruk. Monggo kagem Pak Giran gedine 10. Bener. Ya wis manut. Gedinge 10 Suwadi. Tan samar pamuring sukma sinak moyo inayu ing asabi. Muga selamat ya. Sinipan teleng ing kalbu. Oh pambukaning warana talim saking liep layu tengah lo
nurisi ya jenggote putih kringose putih
Mbak Rito yo gede apa Pak Rito? Kopi jahe. Kopi jahe. Ah iya diaturke kopi jahe. Kopi jahe gawean Ndungklo.